hitam pentol. Apa? Ayo, hitam hitam pentol ibi. Kepengen ni. Ibu ni oleh lama nong lanang. Lama dia tu? Lanang ni malah tiru lah. Lo? Jadi yang ngono kita dia ni, jadi lemu hal. Lemu di sini. Ibu ni lemu lah. Ngerti? Di sorot aku. Kok semean? Ini yang berlaku. Aku kan lagi butuh. Jangan nesu tau mas. Lagi aku tukang kerja kesel-kesel turu. Ngono wae kok ngamuk wae. Jaluk mas lah ngono. Napi ye? Ora diwehi kok nesu. Kok turu terus diwali. Enak kok. Yo wis dah ayu. Kendang tak turuti, sing tak pingin ni, sing gampang-gampang. Janji ku tu keturutan, kok turuti pora. Aku pingin pentol, sing enek endoke. Aku pingin pentol, sing kebu endoke. Aku pingin pentol, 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 sing akeh emine. Turuti. Kowe pingin pentol de. Sing enek endoke mas. Kowe pingin pentol de. Sing double endoke mas. Kowe pingin pentol, pentol. Endok, sing akeh hamine. Lah, pentol endoke piye to? Ya iya to mas, aku kan pengen kuwi. Arepa. Aku mandokmu. Mending kok dhewe tulinan no. Mantap. Maneh-maneh aku wis nrimo. Yo wis ta ayu dalem bojoku sing ayu dhewe. Nggih dhewe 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 kena ngomong wis ngomong apa sing kok kepingine kena tak turuti sing tak pingini sing gampang-gampang. Yo yo janji kudu keturutan. Endok sing akeh mine. Endok. Ora ndoke kok ndi ana. Ana, Mas. Sing akeh kuwe ya.